tekas ekas nyanteng sani elo Satya Putya pangekase derhangkara mangawa paksi mayura wancine antung kang jagat rahitna sanes karana wasing pagalaran kang becik katitik kang Allah ketara awit iku kang pranyata tule ingkang pitutara wayang ngamah ripah mestu mama manguwuk teksi manyura wancine andu kap gagat rakina sanes kara wosing pagelaran kang becik ketitik kang ala ketara hametiku apa nyoto golek ingkang pitupa panyah temah rikat mastu nomo pitik wale jambung long mambu kentok kancane kurang siji gawe cuwa rasane ati sing sayo mangan sing rukun dik sayo rukun sakancane dawa-dawa jangan jalak jalak ijo cucu abang separuh ya koyak iya ya koyak iya dua lolo lolo tinggalan leluhur budaya kang ati luwung jalani manembah mring Gusti kang maha suci
susu mesem guyu durung pecus selak besus sing sare sing seleh mengko dimene pikoleh sing sabar lan trima aja duwe watak sujana marasuti rek budaya ang leluri seni jawi tinggalan leluhur budaya kang adiluhur jelali manembah mring Gusti Kang Maha Suci. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambage wilujeng dumateng Sagung Para Lenggah undangan ingkang satu kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak mangyu bagya pagelaran acara langan beksa lumampah midalem dinipun Bapak Sugiyanto talah Ibu Rusmini gadhajat mangayu bagya putra putrinipun Diah Ayu Endah ingkang pikantuk putra kebagus Yusri dipun wontenaken pagelaran suka parisuka adicara langan beksa. Mila katuraken Sagung Para Lenggah para mitra kabudayan Jawi ingkang satu kinurmatan. Nyuwun duka saderengipun kula wantun cumantaka wonten sasana langan beksa. Mboten teges anggerangi suba sita trapsila unggah-ungguh tata krama. Hananging kalanten pakaryan dawuh pinipun Bapak Sugiyanto dalah Ibu Rusmini sakeluarga minangka adicara mbagi sampur pagelaran kasebat pranata cara langan beksa utawi pramugari langan beksang ingkang pentas ing dalu menika. Mila katuraken kunjuk Sagung Para Lenggah para mitra kabudayan Jawi ingkang satu kinurmatan kanthi lumampahipun adicara langan beksang sadereng kawiwitan sepindah ing hormatan katuraken kunjuk panjenenganipun Bapak ingkang bazat, Bapak ingkang kawogan, Bapak ingkang nggati kunjuk Bapak Sugiyanto sakeluarga. Ing hormatan katuraken kunjuk Bapak Kepala Desa ugi sedaya Bapak Ibu prangkatipun Bapak BPD ugi anggotanipun Bapak saking muspika saha setapipun Bapak RT RW tokoh masyarakat mangayu bagya Sagung Para Lenggah para sutresna kabudayan Jawi ingkang dahat kinurmatan. Sadereng langan beksan kawiwitan monggo hamuji syukuran Gusti Kang Maha Agung. Dene para ing dalem tesapi kantuk berkah rahmat hidayah so inayah bersaket mangempal mangayu bagya midalem Bapak Sugiyanto sakeluarga kanthi kawinantura harjan nir ing sampikala ing dalu menika. Ugi lumampah pagelaran pahargyan Diah Ayu Endah ingkang pikantuk putra bagus Yusrin. Kunjuk Sagung Para kang sampun rawuh ngambali atur kula sesulihipun Bapak Sugiyanto dalah Ibu Rusmini sakeluarga ngleraken rasa pangraos ingkang medal saking werdi nyuwun gong samudra panasiru pangapunten. Mbok menawi tanggenipun Bapak Sugiyanto sakeluarga hatur pasugata dhumateng Sagung Para niki babagan palenggahan kirang nuju prana dedaran tunjukan kirang mirasa lepat kula sesulihipun Bapak Sugiyanto sakeluarga lumunturing sih pangapunten ingkang kala suwun. Ugi mbok menawi kadang-kadang sineman pelandang hangaturaken pasugata
tumpang suh ngepok singgol panjenengan lepat kula sulehipun kadang-kadang sun ugi lumunturing sih pangapunten ingkang kala suwun adicara langan besan lumampah kanthi pahargyan Dyah Ayu Endah ingkang pikantuk Traka Bagus Yusri sagung para lenggah sesepuh sepuh aji sepuh ingkang sampun rawuh mangayu bagya kakung Sumawana putri kasuwun pangestunipun utawi doa arsunipun mugia temanten kalih dipun barkalangan beksan ing pinjangipun mugia Dyah Ayu Endah ingkang pikantuk Putraka Bagus Yusri anggenipun bebrayan tansah pikantuk berkahing Gusti Kang Wagu mugia manggya raharja selami-laminipun tinebih marang rubeda tansah cinakut marang kabegjan. Oke jumpa yang ngremipun Bapak Sugiyanto sakeluarga putra putri hamigunane tumrap keluarga sumrambah nusa bangsa ugi tumrapipun agama dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Mila kanthi bombonge pengali Bapak Sugiyanto kanthi pagelaran pahargyan niki adicara langan beksa pagelaran kairing saking paguyuban seni krawitan saking muda laras setya meja yang dukuh beladokan desa Pragelan Gondang Bojonegoro kanthi pangarsa pripun Bapak Sutrisno badhe kaibur dening Eko Dwi kalih Waranggono ingkang manggen kanan mijil saking dusun Ngentru Laladan Ngasem Kawangku Bojonegoro Dyah Ayu Ida Susanti hangga kalih ingkang manggen kiri mijil saking dusun Kolong Laladan Ngasem mugi Kawangku Bojonegoro Dyah Ayu Endah Ayu Aprilia Wati Ningsih Tias pagelaran kasengkuyung audio sound system profesional ST audio sound system dalah kaseting citra abadi multimedia syuting minangka adicara langen beksa bagi sampur pagelaran dan iki kalau piyambak marjugi jeneng kula Ngasem mugi Bojonegoro direken pagelaran minangka Bapak Sugiyanto kasuwun ingkang sampun rawuh sagung pun mungkin direk mangayu bagya gilir gumanting agem sampur hangregengaken swasana adicara langan beksa ingkang pentas ing dalu menika kula kinten ing dalu atur cekap wonten kirang langkungipun nyuwun gong samudra pangresami billahi taufiq wal hidayah warindo walinayah ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng mirsani nuwun kawula nuwun. Hana dikit depan sagung barangga para mitra panggi bagi lumampah pun nanti langan besok katurakan kunju ingkang nembe rawuh sugeng rawuh sugeng lenggah dherekaken pagelaran dan nggih minangkeni Bapak Sugiyanto Ibu Rusmini kanthi ngawontenaken pagelaran pahargyan putra putripun dan nggih ngawontenaken adicara langan beksa lumampah kawiwitan kaca pradangga muda laras setya hang racik joget gambyong parianom paripurna kalajengaken joget srampat. Nah, semoga kandas luwes sak solahe mraati nate kang beksa kambyongan iki mesem ucimat saya tambah amulat satemah anandang uyuh amarasuti luhuring
budaya kang ati luhur kendang ngaplah dasare tanjak nutwi romo kandes luwesak solak emrakati nate kang beksa kamyongan iki mesemu cimat saya tambah amulat satemah ananda guyo amara suti luring budaya kang ati luhur prihatin awas boku micil tuh dahat tanpa karaya pekat Gusti gelung rindu sak sekaratnya sumawa
tul peris ketong royong sak kancane aja ngelani lope sairis bali ngulon tresno tenan apa guyon kulanana kacang hijone abang-abang lambe tak melu nyawang saka kene wae jak belani wong sing pinter lames heya heyo dibelanana anak lan bojone no pilingan dipandeng saya kelingan tori-tori kanot dikolo ngalor bali ngidul janji amar bakal kumpul yen ketumbat ciplok ning lemah timun sigarane mbok ayu sing rukun kaya biasane dituturi mbok ya sing nurut heyo heya heyo di umbar-umbar rasa koma kanca sing sayo sayeka praya budi daya mrelur budaya kita mula ayo jejogetan lagu nut wirama aja kambot nindakno kanthi prasaja
terus cek duwe kuwi. Ada iki sembah nuwun kunjuk pripun Bapak Sugianto sakeluarga telah sagung berlenggah para sutresna pandemen tayub makaten kawiwitan lumampah joget gambyong. Jadi nggih parianom jadi nggih kalajengaken serampat sawetawis jadi nggih sampun paripurna. Dumateng sagung berlenggah para mitra langsung mawon tumuju wonten acara langan beksan ing mangke acara langan beksan kawiwitan penghormatan sampun katuraken kunjupipun Bapak ingkang bajat, Bapak ingkang kabogan, Bapak ingkang ngamugati kunjuk Bapak Sugianto. Angka kalih ing mangke penghormatan kunjuk Mas Manten. Angka tiga katuraken kunjuk Bapak Prangket. Salajengipun mangeyubaki penghormatan lir gumanti sagung para lenggah para sutresna kabudayan Jawi ingkang tahat tuhu kinurmatan. Kawiwitan langan beksan penghormatan sampun pindah katuraken kunjuk pripun Bapak ingkang bajat, Bapak ingkang kawogan, kunjuk Pak Sugianto nuwun sewu, lenggah langkung prayogi kawiwitan langan beksan dherekaken nampi adicara sampur penghormatan dherekaken lampahipun sampur kadang adicara langan beksa lumampah kairing ayak gedhok. Nah, sumangga. Janata rawana kagonge kene swicarane sekarang bisa ramah sekarang bisa kene swicarane sekarang bisa ramah bisa sesaji neng karya patut lamong sinuyutan rek saksama. Caritane wong seneng tunggal sak bale kawitane longgo jejer sak bendinane saya suwe sak ben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe
pangane de wong seneng tunggal sak bali kawitane lungguh jejer sak bendinane saya suwe sak ben jejer seneng atine banjur omongke aku tresno kowe kembang kenanga atiku wis kadung tresna kembang melati tresnaku wis kadung ra bisa lali kembang kecebong mung gawe atiku bingung yen kembangi mamar yodi yen tresno ayu sing sabar mula wong tresna ora kena nggo sembrono ora becik kanggone priya wanita rawe iku paribasane timbang wis dadi rame-rame becik tak tinggalake apa iki kanthi kawiwitan panghormatan sampur kunjungipun Bapak ingkang Bajat, Bapak ingkang Kawugan, Bapak ingkang Hamanggugati, kunjuk Bapak Sugiyanto kadherekaken nuwun semin dawuhipun katuraken sampun katuraken pagi nika kadang-kadang saking kece ugi nun sewu ingkang sampun katuran sampur dherekaken pagelaran kasuwun dangan penggalih niki sengkar saking sasana palenggal lumampah wonten sasana dicara langan beksan dherekaken pagelaran lampahipun sedaya penderek kadang-kadang metaraman so dados duduk duduk iki monggo dulur lanang iki Pak Tris monggo jos Swida balik katuraken monggo debateng sagung parenggah gilir gumanti ingkang sampun katuran sampur dengan dipegalih dherekaken pagelaran kasuwun monggo cekara saking sasana palenggan lumampah wonten sasana adicara langan beksan suka parisuka kanthi hangregengaken pagelaran midalem Bapak Sugiyanto sakeluarga iki pahargyan putra putrinipun dipun wontenaken adicara langan beksan kairing paguyuban snekrawetan muda larastia mijil saking Belandokan pragelan Gundang Bojonegoro rangu direkaken monggo ugi ngapunten ingkang dereng nampi sampur pinarak riyin nggih gilir gumanti saya mencekep adicara langan beksa niki namung sak cekapipun sasana kanthi minangkani dawuh saking Pak Sugiyanto direkaken pagelaran monggo ungguling ayudya krasanipun duh Gusti tasih kula sumuk kamrih ngarasa praja Gusti kula Sanga walu lire sarata lire
kayune waru Rina wengi kelingan ora bisa turu apa ngono apa ngono Manis rangga santri ya ing lesan ora ya mas satria ing lesan pora yen sepincuk rujake nangka yen wis kepathok yot saya tresna kudu ngono kudu ngono Setien mayen lah liya marang sira Kenes yen liya marang sira suket sing membat mentul ning ati karep ning rawani nusa ora ngono ora ngono marati pangasawangko saluwelot ya mas wangku saluwelot wisa pancen nyata sanga kidul rinacena maju mundur seblak sampur jak kebentuk mangayu budaya luhur iki sanga kita seni beksan maranggana tradisi luhur ana ana ing ing tanah Jawa Rama kandas luwes sak solahe sing manis putraku dhewe wite kelapa kang masih muda pipimu ana ubane ning atimu piye rasane Rama anteng tajam polatane ayam tentrem saben dinane salong kene wong marti pikir kerja ciut kamare manuk aku melu
yen durung padha kote kuninggah tejo terto atmajana tara wono ciut kamare ulang aku melu ya takkan towo gones ali-ali hambane ijo sing tak tresnani muga dadi jodoh gaku mongi karya ruci teng martoyo wis wajibe angeluri wartine budaya langen tayub tenoto kanthi kuyup mula yen abeksa sing trapsila angutiya marang tata krama pangilir supaya sinawang endahi jumbuh marang pranatane langen tayub guyub rukun kakasti panyuwunku muga-muga kabeh bisa anglakoni uri-uri kabudayan kita Jawi saknyatani kang eti beni langen tayo terus ngomandang ayo do tumandang jangan ilang eling tinggalane ene moyang kita ayo bareng dirupa Halo, sejuta cinta madabe mendem kangen.
sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta rindu rinduku selalu rindu wong manis sok kapan bisa ketemu wong bagus ndang enggal bali adinda sabar nganteni cinta cinta aku cinta cintaku sejuta cinta apa rasane nantang kangen hati marko tresnoku sing gedhi tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang sliramu gawe tombo kangen rinduku mergo atuh jarak sliramu mandam kangen jroning hatiku saya jeruk mergo tresnoku aku kangen kepengin ketemu nadyan sakedhik wis marang matiku mendem kangen kepengin ketemu saya jeruk mergo tresnoku mandem kangen kepengin ketemu senadyan sakedhik wis marang matiku mendem kangen kepengin ketemu nadyan sakedhik wis marem atiku lah pojokan kayak sing abang kayak ngombe terus. Jadi ki sembah nuwun katuraken kunjuk mangayu bagya kanthi penghormatan sampur kunjuk pripun Bapak ingkang bajat kadherekaken sagung por lenggah. Sampun derek mangayu bagya tumuju wonten sasana adicara lengan beksan suku parisuka pagelaran. Gaya ngregeng ngregaken swasana niki adicara lengan beksa.
Inggih salajengipun adicara langan beksan katuraken kunjungipun Mas Manten dipun wakilaken kadangipun pinarak mriku mawon mboten napa nuwun sewu monggo. Lenggah langkung parigi minangka wakil saking pripun Mas Manten, Mas Yusrin. Hamang ayu bagyo nampi adicara panghormatan sampur langan beksan dherekaken kairing ayak gedhok. Lah sumangga. Jangkah murni nimas cinggosa upomo rama-rama tanpa mundur ramane dhewe mrawasaan karo murka sekar pisang rama sekar pisang genis ya nenes sekar pisang rama pisang sesajining karya patut lamun sinuyudan mringsa sama. Inggih katuraken kanthi panghormatan sampur kunjungipun minangka wakil saking pripun Mas Manten dan sewu monggo. Sing pundi wakile Pak? Oh Mbah Konge Pak Dene diwakili Pak D. Pak Tris nggih. Dua, oke siap. Nah. Kantun jenengan teng mriku napa teng mriki tak totokke mriki teng mriki. Mriki nggih. Penak kene lho syutingane gampang. Nek kono jurang kan kok. Ler ilir tandure wasuk milir tak ijo raya-raya tak sanggah manten anyar yo aku bocah angan penekna blimbing kuwi nyolonyo san penekna kanggo masuk dadotira yo iya dadotira kuminter bak daing pinggir ndamono celuk matono kanggo sepo mengko sore mumpung padang rembulan mumpung jembatan